suno. Iya. Ding ding tan ding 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 tan ding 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 tan ding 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 ding. Ngunio. Ngunio Petruk mati. Culek matamu. Gue iki nggo ngeyem-yemi ya. Kuwi diyem-yemi. Mengko nek wis kowe leno fres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sarantan-tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab golek Indra Setiwa. Wah, Sudi. Lho. Sing nundhuk sapa? Sing nundhuk aku. Nek wani nundhukne wani goleki. Ora Sudi, Setiwa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo ngroko Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampeyan nundhuk Ndara Setiwa niku mergo ditetangi kamurkan sampeyan, nepsu sampeyan ditetangi dening Nandra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Setiwa. Ora goleki Ndara Setiwa. Kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo, Kong, wis gayeng iki, Kong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep apa? Iki mengkari sak kata dadi. Yayi Sedewa darepe penemu apa? Nonamit pasang Kalimantan tabib. Tinebena ing ladone Demawang Tawang Tuwang. Nuwun mampun ten Koko Prabu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabek iki kula kunjuk dungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka jamus miyang jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Koko Prabu Ndarawati kula nuwun mampunten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka pustaka jamus kelima sada menika. Menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka jamus lima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun. Menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mongko pusaka badhe dipun suwun ngambil dening Koko Prabu Ndarawati kula nuwun mapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas, mbok menawi kula ikhlas. Namung gandeng pengendianipun Koko Prabu Ndarawati menika paring dawuh. Nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal Koko Prabu nyuwun mangapunten. Enging dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka jamus miyang jimat lima sada mila. Menawi Koko Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken. Nanging kula nyuwun mangapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka jamus lima sada Koko Prabu. Sedewa, wonten dawuh. Aja kumo lancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener. Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadang mutuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku. Penangape ngatasi Kresna mbutuhake pustaka jamus lima sada teko kowe gundheli pusaka negara Ngamarta. Nyuwun mapunten, Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nganggo ndeli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mampunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta turta kula nyuwun mampunten wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nang ngatining menungsa sapa sing ngerti kula nyuwun sewu lho kula mboten cubriya kalian Koko Prabu Ndarawati mboten namung sak mangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek
nanging sak nyatanipun menika panjalmaning mengsah ing nama badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat robat lho manungsa maning gagalan. Arepe dhewe. Lah kok sekelimah tembenging Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndarawati. He Sedewa, wonten dawuh kok Prabu. Mesine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawung Yai Kresna kelawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yai Prabu Ndarawati. Ngono mapunten kok Prabu. Kulo nyuwun mapunten. Menapa kula aturaken menika adhedhasar bener ki mawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kulo nyuwun mapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora ngrilakke pustaka Jamus Klimasada tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep, kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyun mapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih teko kula dipun lepataken menika dos pundi kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsaan. Kula menika ingkang rayi, kula ugi nggadahi pemanggih, kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakang Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Kakang Prabu Ndarawati menika nyuwun pustaka Jamus Klimasada kinarya sarana kula ikhlasne lenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas kowe ora nglilakke pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandheng cenengipun wantun kalian kadang sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandheng cenengipun. Menika pemanggih, pemanggih kok digathuk, gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gelak. Pintro Joro Langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadang mutuwa. Kresna kuwi sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambyan ning Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Yai Kresna ora mbok etungi karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajenge tangane tangan menipun niku boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Kakang Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Ndarawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. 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 Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilangan dok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matur. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep bat puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menapa tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nek kene. Nyuwun pamit, Aman.
moro remang uswa menyong ambrengeng kati karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo ong long long lalu mangulati suryo mangrangsang ong Werkudara owo aku tak takon karo si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa. Wah kowe kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun kakang. Wah ora kena ngapa mbok kon lunga Sedewa mergo ngeyel karo aku wani karo aku Dimas sing dadi ratu ning Amarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangnata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa butang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe gone ninggal negara Amarta. Aku ngerti pambegane ragil. Mengko yen wis tentrem adine tumuli bali marang bumi Ratawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi, yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo, mengko tak goleane. Iya ya Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tekesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun kadang kula Yayi Sriwa. Namung semantena gandeng mboten wonten ingkang gumana musik wonten sahabat ing manahipun ing Raka Indrawati kejawi namung damel tentrem negari ing Indrawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati. Malah sak mangke menawi Indrawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula ing badhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi oh Koko Prabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi. Sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati. Koko Prabu. Nggih. Sawetawis Koko Prabu lenggah wonten negari Amarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampahan negari Indrawati, tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara pun kakang nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Arjuna pun kakang. Ndorowati sinambi amundi pustaka Jamus Klima Sada ingkang mesti nampi saking nate Amarta Prabu Darma Kusuma sepi samun madyaning Datulaya samya goreh rongeh mring penggaling piyambak-piyambak krana mengkring sanate Ndorowati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora numantan purukrake gajah medhun saka wandilan
kejawi utusang saya ngarang kadembel nenggih kilurah petruk kantong bolong sumamol kilurah bagong nyerpepeh nyerpepeh pindo soto metarangan. Toto trap silaniro ngacomaken astaniro kale astaniro kale pisan yan nganti ka magawe pranto yan nganti ka magawe pranto Doro yeah. Mengker koko rabing Dorowati lah kok iki orang pangling suwaning pono kawan Petruk kelawan Bagong. Wah kere kere dong opoy suwan oleh negara Ngamarta Petruk karo Bagong timbalono wikadine opo opon wikarep setio dewi opo pancen diutus karo bapak nih Werkudara prayogakno yo Petruk ponokawan Petruk padha rajo sak praptaniro ponokawan nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladani dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tompo
pengestu ning sun tampanana kula bundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan ponokawan Bagong padha rarjo sapraptamu ponokawan Bagong padha rarjo sapraptamu ponokawan Bagong padha rarjo sapraptamu Werkudara apa Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirai wah tak jenggung batuke Gong timbali sapa kowe sing timbali sinuwun punta Bagong nan padha rarjo sapraptamu Bagong nun amit-amit derek langkung Kaliman tabek tinebena iki lho dune dumawa ing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Dudu kuwi king dak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarjo sapraptamu. Wilujeng nering sambikala kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pengestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Kandel ora iki aku ngomong to mau mandek pom mau ki ngopo men tak engu areman edian ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye kok sak penake dhewe wah Petruk padha slamet kamu Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Nun. Padha rarjo sapraptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok totok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu karepku padha kowe mau lho sirahku kudu sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus tresna ro abdi ngono kok mak jelu mongko drijine kaya driji gendruwo gendruwo cengelmu ayo arep gedhe tenane cleng ngono nang ngendhas ya Tru ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjuk ya penakno nggih sampun mboten kira ngepenak Petruk padha rarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Iya, Petruk. Bagong padha rarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha rarjo sapraptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha rarjo sapraptamu mak peng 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 nang kuping. Ngerti omong aku seru kan dadak omongnya kowe. Nggih pun meneng-meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Nun nggih. Bagong padha rarjo. Ngeterman dalam Baladewa. Ah, jan iki. Serune ra jama-jama. Berarti merke apa nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Ayo. Srone Raja Mawi lujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok dicilekke volume meneh. Apa? Apa gong volume? Volume ya volume ora. Ora sastra-sastra wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogano mulungku. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Surem-surem diwangkara kengken ler mangus wakang layon
langkang memanisi. Wadanani rolayu kumel kucem rah nyomaratani hong. Sangat ngentikane Bandara Puntadewa Petruk. Sowane neng apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhihe ngati kula. Ayo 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 ayo. Tulapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Kaya jeli. Ono po Petro, mungkin datas neng kau ni kan, atau mundur. Pun nanten sebulan niki bapak niku sakit, bapak niku lara ndara. Bapakmu Semar nandang rogo, mboten olah rogo, lara. Iya loro kuwi basane rogo. Nggih. Loro apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap kedip. Wis ora iso maem, nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi ale gareng kale Bagong bapak. Ya Kang. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Iya Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Ya Kang. Anggere wetenge lara nak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam setengah loro nek mboten klentu. Setengah kalih dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa lima dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku. Sesuk-esuk dit mangkato bareng ngonten iku terus bapak ngledak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng suwang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula ya melu lara Bagong ya melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya
sowan kula dateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satru ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dateng kesaenanipun bapak, ngertos dateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah mbantu dateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mulandara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng ora rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petro lah kok dadi atiku keloro-loro Yayi. Ing ngatasé Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Lah sa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro, nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun mampunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar Kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petro, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petro. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petro ana ing keng gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan niku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Wis to Gong, kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh, ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e? Oh ya wis. Mau katok-tok aku. Sebabe pripun? Petro, nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh, nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegeblug, nggih. Terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pusaka Jamus Kelima Sada mboten entuk dibediyasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh
bakal kene arya tumbal pusaka jamus klima sada mbok menawa dadi sarana cubriya atine ngadiku ragil sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandeng Sinuhun Prabu Darawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Darawati menika malik tingal, merga Sinuhun Darawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Dan niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli werku Dara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging werku Dara adreng gone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep gondeli pustaka jamus klima sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Kaka Prabu Mandura nggone ora trima yen to Kaka Prabu Darawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Ring perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragil niku nun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ring perkara sampean dasare ngebote Arsi Prabu Darawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu ujaring para sepuh. Tresnanono adimu kualon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe nresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, Men. Lah ora dingonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendelong apa? Mendono wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petro sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya, sih. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Ning nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep mong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara ora bakal kelakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti mau. Nek sampean mau goleki Ndara Sedewa. Niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange wong lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sik aku rundhek kata-katae. Oh iya, iya. Karo mikir karo heeh iki nang glundek kata-kata sik kok terus kesik terus.
Aku lagi panteng-pantengan. Oh iya. Lun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat ke Jaban Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenemu Baladewa Tundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek mati bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan karang ngedempel. Terus itu salahnya aku dasarmu apa? Nah kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa. Kan karang kajempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora Tru. Nek arep mati mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme Tru. Aku wis gleleng banget e. Kok ya muni ngono. Moh anakku cilik-cilik. Oh ora lahir batin belane bapak Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk ora mung dirembuk. Neng kudu dipiye carane Ndara Sedewa kudu ketemu sing kudu golehi sampean ora sudi kowe ya muni piye kowe muni piye kowe truk kene wis panas lho truk heeh ono digawe gayeng lho kene wis mulai panas lho iki sarang tantangan lho iya iya sampean kudu tanggung jawab golehi Ndara Sedewa ora sudi lho sing nundung sapa sing nundung aku nek wani nundung nek wani golehi ora sudi Sedewa wani karo aku anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo ngroko Prabu Besil Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Nandra Mantra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu golek Ndara Sedewa. Ora golek Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Wah, ora trimo kowe arep ngopo? Ayo Gong, iki wis gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara muni ora trimo arep ngopo iki mung kari sak kata dadi. Nggon aku tak damekke wae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene dame wae aja. Wis gayeng kok digawe dame ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Banjur mlane Petruk ya arep ngopo? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Hah, golek ya apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, eh? Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Ku ki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Weh. Kok cangkem itu. Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono? Ya, waduh aku berat iki mung suwe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa ya, nggawa alugara ya. Kula ora trimo. Wah, saya mabang ke kuping. Ora trimo kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem golek Ndara Sedewa, kula nyuwun pamun tetep wani karo sampean. Petro ora mlayu tak deplok dasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Hmm? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus.
kula tetep tanggo saben dina. Petro wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa murah sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, mati mulo kae ate. Ayo. Ayo, kaya ngono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Lelimbuk arung karuan gayenge. Oh iya ndam yo. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh, sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak putung. Wani kalau Baladewa, sing tak wedeni apamu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan Sanjara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng ngendi? Pamane netar kate ayo. Jemetu Jawa tandingi kericauan. Bola bali nek cah edan ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Senenge aku amen tak bebeda kaya ngono gendandapan mongko sandale sandal lunyu ayo nggo mlaku kaya main sekicus jebles geguyu karo warga Ngamarta. Iya Bagong nggih. Kau nyajen yang periksa yang ceritanya ngonten-ngonten lho. Iya Bagong, mancen bener. Yang itu Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga. Wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara koko Prabu Baladewa. Diantara. Kodoh kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Ya nungge. Manggelake kan. Jan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nile ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru kancane ireng dodil kae konangan iki tak tambahi nul dhewe bolpene biru mongko nul limane ireng ya wis niku ngono niku pas nulis dit niku bolpene entek. Oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nekula wonten maring ngadhawu. Pundutna Prabayadana iki wis tak kendhawu. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wah, sapa ngerti neng tuyul. Soalnya saat ini gini uang ini udah boleh sugih ini udah beribu macam-macam ngandel orang kurang siji
ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang tahun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gereng, paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih, ora ta kaya nata Mandura Prabu Baladewa. Miwah Raden Werku dolan ngawe sangganing para putra pating bleber pating saka tirta ludakane galadan. Ya bala om Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutak Miwa Bandira Kakondo Warna Warna Bindo Jolo Triana Sri Kawuryan Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Semadung dawuh. Wonten mari damel mrapa dening Paduka Prabu Ngawi sanggyaning para putra, putra ing Jodiwati, Rama Kyai, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatot ndak tampa. Ya Gatotkaca ndak tampa. Wong Prabu ingkang putra ing Janggarpunipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Ya Antarja ndak tampa. Pak D, aku ngaturke bekti aku katur ya Pak D. Ya Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Ya Cahedan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura ngawi sanggening para putra ing Jodipati. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak D? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodi panake Siwerkudara supaya goleki ponokawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sakarone mau.
Liripun kados pun dening paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wa dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Soane wong tuamu Mandura ana negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Darawati. Darawati ke Taman Pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana werku Dara Janaka niku wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalane jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk Usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangkadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane sedewa. Nalika semana Yai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga sedewa dakwa yen to Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali. Tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca, gosek, gosek Kang, aja mangkat sik Kang. Lho, ontosine ngopo? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Loh, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Loh, luputku piye? Wah, caidan. Sik, meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo kan Pandhawa bakal gampang gone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka Jamus Limasada uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lho Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau Mak Cilik Sedewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Darawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lak kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa kuwi kadang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Hus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala ro Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane ponakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja.
Ora ketang sithik Kakang Garwaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentolo karo Panakawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek panjen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi pura bawa sesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodibati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sedewa iki bener nggondeli pustaka James Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka James Lima Sada kuwi aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepo sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener, ora. Wong tuwa iki ya sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah, ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, neng kene iki ketok banget. Dadi ting pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, wis dira lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labu Pandhawa ora ming nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas Prihatin Tapa Brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Ki nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikane Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora sah gagas Antasena. Petruk Bagong tundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandro rak ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja? Iya, Dimas. Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora meng kosongan. Ora kaya dek aku loro tok dilik kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Wis to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah di masar ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati, Kang. Yo Dimas. Thank you.
suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku, Ndara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau bengu-bengu keringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara mengge-mengge terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijolke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangwe. Oh. Cair, cair. Didom le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora roro. Mbok menah men lara ora masalah. Kowe iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njogo ati ra jajake, tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo leduwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Meledak mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukokke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mangan-mangan mudang-medeng ngombang-ngombe. Karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa piye? Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werku Ndara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu. Ngandel ora. Aku Ndara. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werku Ndara ora tau ditantang karo menungso. Sopo sing nantang Werku Ndara? Wis jelek nyawang gelaring jagat esemi rembulan. Jelek urip ning alam padang jalu tak pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petruk, kula niku rak mengejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werku Ndara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werku Ndara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werku Ndara mongko Petruk mlayune itik-itik Werku Ndara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong. Nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae.
saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasaran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ah! Aku ndoro werku ndoro banter banget nendangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang ora dewa ya nesu wetu ampe ngopo tro ampe awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak seran doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisika tro. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono, petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejah sirahmu mudar. Dora Antasena kuwi piyai luhur. Piyai iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok ki anomong, Tru. Bekti kula Den. Yo. Slamet to, Tru? Pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe, Tru, nyok tampan ono til. Iya, Tru, aku tak jajan es teh, aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokae-okae dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nek nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Hooh, hooh wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wes yakin wes. Santai wae tru wes. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wes ikhlas ngono wae Gandara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to, Lur? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semengane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, alus. Ku doyak bapak. Ah ngopo to kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto, Gong. Waduh, weteng kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Sebabe nah Keng Rama nundung Ndara Sedewa
nundung mak Pak Cilik Sediwo. Nggih. Lah terus ana hubungane apa sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sediwo? Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kajempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama mergo Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten kan Kang Rama. Ora usah nangis. Are mati kok nangis. Nyodimutnya. Mah. Ngirung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Hooh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Heh. Ting ting tak ding ting ting. Ting ting tak ding ting ting. Ting ting tak ding ting ting. Tak ding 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 ding. Muni yo. Muni yo Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe leno, fres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya, ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Sediwa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngububi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diububi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Ya pindah kono. Iki pindah kono iki. Ya pindah kono, Droho. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Bolotiwo. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kajempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki eh. Jos gong iki, jos piye? Amang-amang nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan ta, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene? Yes, Ben.
Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti warga udara itu. Ayo. Ngeleleng iki aku. Ngeleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet ambegan. Kok denge ya. Mandi kuning. Do ngapa tambegan? Bagus ngapa tambegan? Tak suwun karo sing gawe jagat, muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing Dete prani mangan anong parijata Mbak Lume Mbak. Balu membak lamun mambeng rumbak ing samudra angro. Sida ora iki ora omong ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Ae maneh man to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Suluh meneng mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winaya ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding lara Petruk miwah iku ora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Haryawerkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pita? Kowe rung krasa apa piye, dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela do mengki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Rung krasa apa, Gong? Ureng isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Lho. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini aroma ora, Dadak? Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangan sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa, Truk.
penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah dotekan kene, Go. Oh, nah rada-rada-rada. Gedhe iki sithik engkas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Gas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendheke, ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pak D Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bupun jadi mati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awak atur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja repot aku. Aku mah aja ngono. Aja putus asa to, Gong. Saya tak jajake es teh. Ya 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 wis. Omeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono kuwi ora ketara kok. Iyo. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Omeng so. Sopo saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojo kuatir. Aku bapak pun kang bakal dragulake mungsuh ke bapak. Iki kontesen. Kowe sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa dengu. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iyo, iyo. Aja kawatir. Antasena Mudura mungsu lak trajange. Yo ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe yo ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Weh, dalalah kae apa Werkudara mungsuhe awake. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Jonangun. Wuluh edan iki. Omongane sampeyan ae dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku ora menungsa tataran kembali marang nata maju. Petro ketemu Baladewa tenang. Duantil prol glangsar. Kapomu kawan kowe? Wah. Sawi. Wah.
setan dueri suarane ketok wah ojo ngawur iki warku doro bojone Arimbi cangkemu wah kowe ngembari warku doro kowe sing ngembari karo aku kowe ngembari aduh wah ngembari karo warku doro wah suarane ora pangling. Barang tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bletuk mangampak-ampak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mulane aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriani temen. Nyubriani kados undi? Lah kae kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye Setyaki? Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong, suarane, Gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot. Koko Prabu laturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panas paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kerso ngerti? Ya aku ngerti wae, apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbah. Oh, konangan kok, Truk. Yo salen yo sikit to. Mani ngene iki sikit men gayeng ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk iki tumomo, ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok, Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang nderekake wonten wigatine. Iun ngambil pustaka jamus kuwi masa teng wigati kenalya tumbal wadhalik Raja Ndarawati ketaman Pegebluk.
Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkir yen Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa, Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani anu-anu kusut kaya iki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah. Meneng aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu mau iki. Men kok mau dunake nduwer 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 nduwer. Aku nendang ora dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangkir piye? Ning sadurunge, ayo. Pono kan Petro Salin. Lho, Petro sapa? Petro sapa tutuk gundulmu? Pikir Petro to? Baladewa, Petro. Ayo Salin. Ngayel, ngayel, ayo Salin. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, yo bubar pisan, Gong. Sudah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon Salin nangel. Rasido ngelucu terus. Abi ya tinggake wisan. Iya. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu nggih. Mesthi kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun Satipurna Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing ngopo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna kowe lah. Kresna aja mbingung aku wis kebacut nundung Sedewa jebul sing nggawa pusaka dudu kowe dudu Werkudara Setyaki seksine iki Kakang Mas Yudiwati sanes Koko Prabu ora pun nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah edan Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah dalalah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kapokmu ora weh. Diomongi ngeyel wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa. Yo gelutne yo wis mangkel aku kok senengane wong kok anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso dheleke saiki buktine kaya ngapa kowe piye nek anane kaya ngene iki. Wah dalah waduh. Waduh kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Ngakoni luputanku aku wis nundung karo Sedewa aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Limasada ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara pancen bener apa kang tok kandhakake ngibarate
sego ini harus jadi jenang orang bakal pulih jadi sego yo. Mula perkara ini wajibnya ditanggung jawabi tegese kewani nanggung perkara ini nanggung perkara ini biye. Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar, Kakang Badranaya, jebul bener apa kang diaturake kelawan Petruk apa dene Bagong? Yen to Kakang Semar nandang rugo, Kakang iki punta dewa. Wis sowan ana ing Karang Kadempel. Wah, Dipol. Aku njaluk ngapura. Aku wis sowan ana ing Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Kakang Semar aja nekake lawan para Pandhawa. Kakang Semar para gage wungu. Warasa Kakang Badranaya, jagat waisane Ubathara wayah para jagat. Kakang Semar, mura dak suwun Kakang Nayataka maringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teko nandhang ruga. Mongko Kresna ora nate pangling lawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan ora nate kawiyo sing pangandikan kanthi cetha nanging ginebeng ana ing jroning penggalih. Kakang Nayataka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang kadeyan ing padha suwanan ing Karang Kadempel. Kakang Nayataka, semareka den prayetna samurires eko balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing dupi midanget sabdanipun ingkang bendoro nenggih nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadya gumaregel penggaling Lurah Semar Badranaya milon-lonan mandhap saking patenggan dengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau titiyani gandayani trisanya Kateng Prayetno semure reseko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi ndara kula ndara punta dewa ndara werkudara ndara janaka ndara kresna iya Kakang Semar iya Dipol iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwe prayuga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah, Bapak Waras truk. Wah, Bapak Waras Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat. Tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandang rugo sejatine apa ingkang ginayuh. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang kepiye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten.
Orae mbane kayangan Suralaya kula kepengin kembali marang kayangan Suralaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tan prabeda gesang wonten ing kayuwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing kabungan. Seranane kula namung kepengin ngrawuhaken Ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula, gumregaing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percaya ning kawula karo Ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah lajinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Wah, Dipol. Teko luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar, yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe Ragil Pandhawa Yai Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta. Iya, Kakang Semar. Lah, sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Jodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dateng mubal babaling nafsu, nuruti dateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mirsani kanthi teliti. Wah, aku luput. Boten ping cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Kelima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa.
Tresno sinayang manglung minturaken dewi kramaniro kang ngumitiran ning asto aning asto ing toro nggih aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe yo ilanging pustaka jamus kelima sada sing asto wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nang dadi kewajibanku ngupaya pustaka jamus kelima sada yo semono uga werku Daraja wegah ngono ngupaya adhimu ragil supaya kelakon panjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka kuwi pancen luhur ora sah dadak kakehan gunung dibudhalake kowe mabura ana ing dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka ayo di aklar aklar pandan moncar tinonir kegunang suram-sara tetan padang kasoran pacaring purnameng kegono dasari mongso katigo ya jagat nangis tungkur wayah turut jagat warku doro wengak no permono jati ojo kleru ya yayi wah kaget dinono wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe ingkang sesinga Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka jamus kelima sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa pustaka jamus lima sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja klakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka jamus lima sada. Waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar-gawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake, Werkudara. Mati kowe. Wah. Sang Arjuna Ismunya Ismunya kang kamanungsan kasreban tingkah ing mungsuh piye Janaka Koko Rabu nyoto mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten Koko Rabu
ingin ngerayi kasoran nadian kakak mas njodhi pati ugi kasoran kelawan noto Ndorowati ingin sajaipun sampun benten kalian paduka Kanjeng Prabu Janaka wonten paring adawu sak bisa-bisa tambahan laku ning Ratu Ndorowati ae kok ora bubadhe tindak dateng menyang aku tak golek jago ingkang sak murwat karo kekuataning Sri Kresna kae. Tokang yare wangsit pindha kumbang ngajaping matu sarining tawang ing ana pandhita muda sapa aku pandhita kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane ing kono papan dunungku yen kowe takon karo aku begawan Waskita Jati begawan Waskita Jati yo panjenengan sapa? Tepung kinata Ndorowati Prabu Kresna, Penemban. Nadyan muda tu maruna nanging dak sawang kekuwunge kaya analai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen tonata Ndorowati nyuwun tulung kalian Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan kalian nata Ndorowati. Sinuwun. Kepasang Yogyakarta tujuh ingin itu dini dino sama ngaku nedeng lakoni topong rame tegesnya tetulung malang sak pepadani ngurip kersaning sinuhun Ndorowati kepiye aku duwe mungsuh yoku ibu juti tan prabedo kelawan aku ingin gawe lengsem ing noto Ndorowati sarto nyidro pustoko jamus miang jimat limo soto Waskita Jati yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingin wujuti tan prabedo kelawan panjenengan ingsun aku ingin bakal paring apa ingin mbok suwun wena dalah wong topong rame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa sinuwun Ndorowati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngopo wujuding mungsumu kita sing sesinglana to Ndorowati iki sapa pandhita kliyang kabur kangenan begawan Waskita Jati ayo sinuwun Ndorowati kowe bali kaya wujud sejatimu kowe ora sandadak melu-melu perkara iki pengin mati sampurna ayo gage patrana Waskita Jati ora tatanan jebul kekuatane ngungkuli kelawan Werkudara lan Janaka ya Waskita Jati ungkuli pustaka jamus lima sodok lakon babar saking ing wujud kowe kalah prigel karo Waskita Jati
iso tak rebut pusaka pustaka jamus yang jimat lima sada nyaketo kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa